saka pikiranku wes tak lali-lali nyatane ora bisa lali tansah kelingan esemu dan uwal saka ing pandulu endah pasuryanmu sliramu sejantung hatiku kursi-kursi tok iki wonge mang ning ndi kabeh cah. Lho mang sore bek kok anu yu. Iki kok ruwesik. Lah encen dagelan iki metune ya bareng wong ngetokno sapi to yu. Oh do kalih ning dhuwur rek. Ora sing kene ameh do salat tahajud mulai do mulai. Hah? Salat tahajud. Salat tahajud ya kandhane tak omongi angger gelem delok bengi sore ora udan padahal kono-kono udan endi wae Pak sing udan Kairo Jerman Inggris Israel ya apa ora udan bom adoh meni lho lah ora roh kon ndi udan tapi kene terang lha iki udan kok gak ora ya wis lho tapi ameh mbok rasani to gerimis iki engko. Aja Pak, udan lah nek sesuk mesakno sing bongkar panggung. Lho sesuk udan lho sesuk nek ngetoprak ning Sudaya kodanan. Yo bar sesuk neh. Yo nek iso yo aja bar sesuk eneh. Wis kon ketiga selawase ae. Urung wayahe kok delok meneh. Wong mergo udan iku ora iso dijaluk, ora iso disiriki ya, Bu. Nggih, muga-muga bumine bar disodakoi, mugi-mugi saya subur, amin. Saya makmur. Alhamdulillah saya diparingi nugrahaning Gusti. Amin. Pikantuk napa kemawon ingkang disedya insyaallah bakal kasembadan. Amin. Lah ngono. Dongakno sing gelem nonton ketoprak bengi iki, Pak. Ya tak dongakno sing ning omah ya tetep tak dongakno ning kene ya tak dongakno padha-padha wargane wotian. Nek sing ning omah mbok dongakno piye? Tak dongakno muga-muga sing ning omah turune angkel ora iso turu wong diusik-usik bojone. Muga-muga anake tambah. Amin. Lah sing jek ning kene jek nunggoni, sing jek nunggoni gelem ngantek engko ketoprak rampung mergo iki
Streaming karo RHS Iya. karo WML Budi Batak Leting. Iya. Muga-muga yen nganti tutuk engko esuk tak dongak-dongakno do karipan. Dek ora do karipan piye ndelok. Ndongakno yo ndongakno. Lah ngapa nek usah mbok omongno karipan? Nek ngomong-ngomong karipan yo jelas wis karipan. Tapi kan ana rezekine. Karipan iki nggawa kekarepan. Mosok karipan ning nggawa kekarepan yo apa enek. Ngeyel. Kok iso iki? Nek karipan biasa berarti wong dulur-dulur kene iki do tirakat. Iki entuk nugraning Gusti sing luar biasa. Ngono, timbang kowe nanggap dhewe wis pira ya, Bu? Niki urunan apa mboten? Urunan. Pinten, Bu? Tergantung rak mati, Bu. Non? Tergantung pajak lho. Padahal ana sing 100, ana sing 200 nggih, Bu. Dhuwit 200 e kuat nanggap ketoprak ya, Bu. Wah, hebat. Ngene manut nggih. Manut sak mampune, Pak. Sak kuwate. Ya apik iki Mbah Mbah Petro sing tukang kodrak-kodrok. Iki nyatane dulur-dulur kene ya sak mampune, sak kuwate. Ternyata ya iso kuat nanggap ketoprak jajan. Ngene ku nek wayah digawe barengi sedekah bumi ae, Bu. Nah, ketoprake nunut ngono. Sik ah. Lah ibu-ibu mbok kon duwe gawe barengi sedekah bumi. Lah nek kepengin nanggap dhewe, ya nanggap dhewe kelarangan jarine. Mosok larang. Jane ketoprak manggala iki regane pira to kok larang? Ing rasa apa jare pitik loro. Lah ya anu to wenehi ngerti ibu-ibu iku, sapa ngerti duwe niatan nanggap. Asline ya murah, Bu, trima pitik loro. Omonganmu. Pitik loro didol sak kandange, Dik. Sak kandange. Lah gak entuk akeh. Ya wis suwe nek sak kandange. Lah mulane nek ditarik urunan ning gone sedekah bumi iki kudune disyukuri. Umpamane tarikane 100, Pomo tarikan 100. nek duwe donya luweh, nek duwe rejeki luweh kei mboi 50 dadi 150. Ngono. Mergo ora bakal lokak ning malah saya kebak. Berarti nek saya akeh rezekine malah can saya kebak. Akeh. Kaya ibu-ibu pamane tarikan 500, kayak ono 1 juta. Umpama tarik 500 Kayak 1 juta. ben rezekine tambah. Sing ngomong sapa? Ya ben tambah to, Pak. Ya tambah bangkrut ya, Bu. Nggih. Lho kok nggih? Piye to Bu sampean niku? Lho Oh iso dienggo blonjo kalong lho, Pak. Nah, nek dienggo blonjo kalong pamane bojone kepengin sambel iki ana padha pedese luwih murah, Bu. Apa iku? Presker. Presker kurang pedes. Nek iso remasone lho. Remason ije enek neh balsem. Ana nyambel kok kanggo fresker. Iki kajate dulur-dulur wetiang wis kasembadan insyaallah ilang sengkalane kari berjo mulyane. Kari mulyane. Nah, Murah sandang, murah pangan, bisane pangan. tansaya maju. Lho iya, Tandurane ya tansaya subur. kene urung mbok dongakno, aja nek kok tanahe. Gendeng ning kono iso tukul. Tukul apa? Wowoan wit-witan ku mang ana ringin ana barang dengan ku omah kono gendeng iso tukul ringin. Iku jamur. Iku lumutan terus dituwahi wit-witan. Lho, iku saking subure. Ya ora kok ngono sing dikarepo subur iki kaya tanduran tebu. Tebu. Iki tebune wong kene ya subur-subur. Subur. Nek aku nyawang tebu dhuwure kok iso sak antena-antena TV luar biasa. Iki sing mripat temblobok iku sakmono kok antena TV. Lho tebune wong kene iki dhuwur-dhuwure sak antena TV. Mosok ana tebu kok sak antena TV. Ya sak ngisore sithik. Saking subure Subur tandurane wong kene tanduran lombok ya ngono. lha apa? Wah, wit lombok iki dhuwure iso sak lawang-lawang omah iki Pak, mau aku ngerti. Omongan angger-angger jeplak. Yakin iki lho. Mosok ana lombok kok sak lawang omah ya, Bu? Ya sak ngisore sithik. Kabeh kok sak ngisore sithik. Lah iku nang ning puskesmas Pucak Wangi malah geger.
Geger ana apa? Wong lairna Lah wong lairno gini. metu kaudel. Nek omong sing tenanan kowe. Ora ana kok wong lairno metu kaudel. Metu kaudel tenan. Metu kaudel tenan. Tangi sore pitik. Iku jenenge ya wis kodrate. Lah kek yo senenganmu kok. Dongakno muga-muga ibu-ibu sing melu mirsani nganti akhir cerita. Piye ceritane iki mau jan luar biasa jalukane suwunane panitia sejarah Pati. Lakon pamundutan, Pak. Pamundutan. Muga-muga karipan ki nggawa berkah tegese karipan ki ana karepe. Karpe karipan. Karipan iki dijupuk saka kari karo pan. 3 pamenggalan kata. 3 pamenggalan kata sebab apa kok tak jupuk 3 pamenggalan suku kata. Sebabe Mergo isen-isen donya ki ana 3. apa wae? Urip urip-uripan karo penguripan. Ku ora padha wae. Ora padha. Ketoke padha ning beda nggone. Urip iki manggone ning nggone menungsa. Urip-uripan manggone ning kewan, penguripan ning tanduran. Menungsa iso urip, kewan iso ana urip-uripan, nek ora ana penguripan ora bakal iso urip. Oh iya ya. Lho iya, mulane tak jupuk 3. Jupuk 3 ki mau saka karep kuwi. Karepe karipan iki iso dadi siji saka isen-isening donya. Karipan. Ana artine. Ana artine kari kesele wis kasembadan kekarepane. Kari kesele wis kasembatan. Karek turune. Lho sapa sing ngomong karek turune? Kari mulyane. Lah, iku sing ridoning Gusti Allah bakal tumiba ing dulur-dulur wa tiyang pada khususnya Mojo Agung pada umumnya. Ora nyono ora ngira, Pak. Aku ki nek nyawang sampean ketoke bodho. Bodho Ning asline goblok. Lho. Pinter. Lah pinter aku rak nyalon petinggi. Petinggi kok kowe iki. Lah aku RT ora gelem nyoblos kok. Kowe lho Pak umpama dadi petinggi. Gini ya. Umpama rakyatem wargam iki ana rondo wayu-ayu menawa mbok tengi kowe kabeh. Hobi kok. Ngetengi kok hobi. Lah timbangane ditengi wong. Kowe ku yo ana petinggi kok ngetengi rondomu rakyate iki ku yo kaya. Tapi sampean pinter tenan iso ngarteki apa saka karipan. Karipan kari kesele wis kesembadan kekarepane. Ridoning Gusti bakal tumiba ing dulur-dulur wa tiyang pada khususe pada umume ki Mojo Agung. Pancen tenan nek gak percaya buktekno dhewe. Kowe kok ya iso ae to, Pak. Ala wong golekku sego sak puluhan kok bingung. Aku manglo mangan ning kono ana iwake pindang. Tapi ku iwake pindang karek ndas-ndas tok, do kurang ajar aku kok. Lah ki rauman iwak awake. Iwak apa wong ndas tak selehno tak tinggal mlengos dicawol kucing. Ora umum. Salam. Gini ya. Beno ning kono. Lah wong ku ya delikno ben dipangan kucing. Alah sing mburi dhewe iki mang lho sing ngarepe urung tek wis diterineh. Wong kene ngetok-ngetokno nek apa murah sandang, murah pangan. Wong kene iki breweh lho Pak. Iya jelas. Ora duwe man. Apa meneh nek perkara panganan wis toh luweh-luweh turah-turah. Tenan. Muga-muga lemah teles. Gusti Allah sing bales. Muga-muga lemah garing. Gusti Allah sing kersa peparing. Muga-muga lemah wedi. Kemawur nglilipi matamu. Lho, Ana paringan. kosok kemawur Lah lemah wedi nek lemah teles ana, lemah garing ana, lemah wedi iku terus jurusane ning ndi? Ya lemah wedi iki ya klebu tunggale kok. Lah nek lemah teles, Gusti Allah sing bales. lemah garing. Gusti Allah sing peparing. Lah nek lemah wedi, Gusti Allah sing maringi. Nek diparingi sithik disyukuri, akeh ya disyukuri. La in sakartum la hajidanakum wala in kafakum inna adabila satik. enak iku. Apa kok enak? Cakar dikum. Lah dalah. Kowe iki jane aliranmu apa to, Pak? Kandhane aliran Bengawan Solo. Kok iso cakar dikum ngrayah raimu ngono? Lah iku mang kok ana cakar dikum. Lain sakartum Nek kurang medhok kum neh ngono mang. lain sakartum cakar dikum. Lah iya, lah cakar dikum ngono.
La in sakartum la hajidanakum wala in kafartum ina ada bila sati. Maksudnya dilarang kencing sembarangan. Ya, muga-muga dong nguyoi rayem. Mangkel ae. Ana kok katan. Sapa sing gelem syukur marang rejeki sing wis diwenehi Gusti, insyaallah nek gelem gede syukure rezekine ditambahi, nek gede kufure kuwi bakal nampa apa azab sing pedih. Oh. Dadi kudu syukur. Iku syukur. Syukur gundul apa syukur apa? Syukur rezeki sing wis diparingi Gusti Allah mau. Dadi lemah wedi Gusti Allah sing maringi. Lah kowe iso parikan apa ora? Ya iso. Lah nek aku mangan nganggo parikan lemah. Ben ra padha kowe yo nganggo parikan liyane to. Aku nganggo parikan sing ibu-ibu seneng. Dajalan parikanmu piye? Muga-muga kloso teles. Apa kloso teles? Sing kuwasa sing bales. Masuk. Kloso garing. Kloso garing. Sing kuwasa kersa peparing. Apik. Kloso diluntung. Bandar Dadu konangan. Dalah. Malah teko Bandar Dadu. Lah rasane wis. Kowe roh ning pojokan kono mangun iki. Tak kira. Layak kowe leren ning kono mau. Tak kira ndang tek jebule malah do latihan silat. Ruwame, Pak. Cah ngono. Tapi ya ora masalah. Tapi hiburan wong nek ora pinter ilmu kebatinan ora iso roh. Mosok. Lho, saiki ngonoan ditutupi bathok iso entuk kok, iso roh. Tombok loro lho metu loro tenan. Tombok telu lho metu tenan. Lho kok apal dadu to, Pak? Apal wong aku mang tombok reok iku mah jogetan. Jogetan. Walah karman. Lah reok iku piye? Reok iku daya hiburan iku ah. Oh gak nek metu jare reok niku metu sing piye iku? Reok iku nek ra salah iku 6 kembar niku lho, Pak. Lho kok malah wis hafal? Lah aku bandare. Oh alah yo ayo kita ning penjara bareng-bareng. Oh mangkel ae aku. Ya sing baku dulur-dulur kene wis terhibur seneng atine. Insyaallah ora kurang ora piye-piye ya Le ya sesuk wong pindahe yo ning adoh. Ya Bu, engko tak nyeki. Nyuwun lagu napa mungkin Bu? Anu tolong mbokku sing kerudunge kuning iki sampean anu. Bu ben rada mundur lho, aku kuwatir nek ngantuk terus ngowene aku mundur. Malah aku mikir aku rada anu Bu, rada minggir sithik Bu. Ketok angine silir-silir kok rada Masud. Aku tak pikir siji ya. Lho, sing mbok pikir Sing mbok pikir iki apa? Mesti bojom. Ora. Lah sapa? Si mbok kuwi lho. Lah bojom gak mbok pikir kok mikir kono dhewe. Ya tak pikir. Lah Anak jare mok siji. Anakmu gak mbok pikir. Ya tak pikir. Iku mang sulawat ulang tahun ngono mang. Malah. Walah karman. Karmanto iso kene. Nontone kaya nang tribun penak ya. Nggih. Aku tau duwe pengalaman ngono iki. Pengalaman apa? Saking senenge manggone kaya ngene iki, Nggih. wong wedok ora apa ki Nganggo rok. ora nganggo celana ning nganggo rok. Wak malah watoke ketok. Oh layak wong kene wis mengantisipasi. Nanti Pasti apa? Iku do nganggo celana kabeh Ben apa? ben ra dinceng. Saiki tak takoki. Wong nek do nganggo rok jare ra katoke ketok. Katoke ketok. Sebabe apa kok katoke ketok? Ayo. Ya sebabe saking senenge rok iki iso disingkap. Salah. saking Alah salah. Mergo rok iki Salah. jenenge ana katoke. Salah. mergo rok iki amba. Salah. Lah nek kowe sebabe apa? Sebabe mbok delok. Jajal gak mbok delok ra gak roh nek ana katoke. Ya mbokku kuwatir terus ngaleh. Dekne sampe mengguri Saiki delok malah ngaleh kok malah ngaleh. Kek Wong sampean iki tak hibur ben apa gak tak ngantuk. Kaya wong dik mang sing rono mang mengguri langsung delok aku katokan ta ora ngono. Njupuk gedang. Njupuk Ora gedang. ngantuk iki. Gen ora ngantuk. Aku nuwun sewu, Nggih. aku matur nuwun kalih dulur-dulurku wotiyang. Oh nggih. Suwi banget rasuwan rene Mas. Lah nggih. Biasane biyen angger suwan rene iki aku nang nggone Cipta kono. Cipta. Angger
arep budal apa kuwi Nyarkel. ngetril Ngetril atau nyarkel. ning alas kono. Ngetril Ora mudeng lho, bapakmu iki wong goblok kan. ngetril iki anu lho Pak. Ngetril iki daerah dung tak dang iku ngetril. Godril. Saking ngetril. Godril iku. Mulane Ngetril aku iku trabas iki lho. jane kono wis acara malam hari ini jane wis ora iso. Dung sing Tak isak-isakno. Dadi lho magribe urung. Magribe urung kok mbok isak-isakno. Kok langsung isak iki. Magrib sik to. Mbok isak-isakno. Apa roh aku maksudnya piringnya rusak terus mbok isak-isakno. isah-isah. Jarene Isak-isakno ere karo isak. Isah-isah. lah sing kono kok gak mbok magrib-magribno. Magrib sik to. Angile. Aja garap bos lak entek wektune ayo dang mulai. Ora iso garap. Pergo ngeten lho. Aku dikabari dulur-dulurku kene. Salam perdana iku sesuk pramogolno. Nggih. Kenapa? Iki merencanakan gawe panggonan apa jenenge Kangge sedekah bumi. kanggo acara sedekah bumi dikai panggonan siji kanggo rapat dusun iki wis dikasih kasembadan. Mulane aku melu peresmian. Oh nggih. Muga-muga iki sing taun sesuk upama sowan rene meneh iki ben iso dipondasi nganti teko omah kae. Dadi wong mirsani iki kepenak nang kene. Lho nek aku nek sida bangun tenang aku tetep nyumbang kok, Bos. Alhamdulillah. Wanajane lagi tinggal tangga pertama wong dulur-dulur kene wis padha karo dulurku, aku nyatane ora tau diampirno sapa-sapa wis tak anggap dulurku kok, Bos. Tenan aku gak umuk gak sombong. Lho, iya. Lah mang Partono ya ngampirno. Lah mulane aku ora mudeng jenenge Partono apa Partoni aku ya ora mudeng. Penting aku rono. Terus? Lho iya Bu, sumpah aku somben iki aku janji Bu nggih. Sampeyan dadi seksen ya. Iki nek dibangun aku tetep nyumbang, Bos. Alhamdulillah berhati mulia Pak. Nyumbang pasir. Ora lah apa. Nyumbang duit. Oh gak. Kayak amang sing delosor sapa kok jenggelek. Lah nyumbang apa? Nyumbang watu sak truk. Alhamdulillah. Truk sing dikira cah cilik lho, Bu. Sitok rak wis teko ah. Oh, Ya ngene ae. Nyumbang donga muga-muga iso kasembadan. Nggih, Sebab alhamdulillah. apa? Ini adalah satu bentuk wadah Wadah, nggih. panggonan kanggo kumpule sak dusun wetiang. anjenje. Ora ketang mung apa sak donga insyaallah mandi lho, Bu. Lah iso. Elek-elek bapakku ning omah wis ya ora kok sombong. Rokok niku teko dhewe saiki. Dhewe, Bu. Sing ngomong anake kopi niku teko dhewe sakniki. Mangger sasi melundase, Bu. Dukun piye wong utang ya dukun. Wong dukun nyembur bocah malah kelilipen mripate kok. Dukun cabul. Mulane wis muga wae Nggih. iso kasembadan. Somben kene dipepres Bos, jalene dikencengno terus kene diratakno rencana me ditingkat. Engko tak kei manuk-manuk Srindaya. Kanggo apa? Engko nek sedekah bumi kan ora usah nanggap nganggo dhuwit desa. Njupuk ilere Srindaya. Kowe kalah karo Ilres Rindaya payu to. mulane kowe kalah karo manuk Srindaya ilerem payu. Ilere Srindaya sak mangkoke jutaan. Aku lho ndek iki adol ilere bojoku. Payu. Payu Bos, dinggo mateni wong. Payu pira? Itu 50 langsung dikepyur-kepyurno wong klenger-klenger udah mati. Walah Karmanto. Oke nggih, matur nuwun aku kanggo pribadi Nggih. saha sak kanca sak brayat Wahyu Manggala. Nggih. Wis donga pamuji kaya sing mbok omongno mau. Amin amin nggih. Muga tansah pinaringan keselamatan. Amin, Alhamdulillah. amin. Pinaringan karaharja. Nggih. Uga tetap semangat wae. Aku paham mergo warga kene iki
nyambut gawene mergo wong kene iki apa wae iki aku paham. Dadi aku wis matur nuwun banget. Nggih. Dene iki mang Pak Petruk karo anu do kepengin apa tahun 2026 Rabine. Sik kok tekone rabi ya, Mbok. Lah iya lah salahe. Salahe ditolong wong nek ora ngono ora rabine aku. Lah ya mang karepe Pak Petruk karo dulur-dulur kene sok 2026 kowe kon rabineh ngono ta piye? Orang ngono kene bojone payu dicolong wong. Lah terus. Mbokku kok gak ono sing mayoni ya, Pak? Lumput mbok malah nyolong wong. Lho kok iso? Gak roh meh dileri ngono. Wah, ana lho mbok mate dicolong wong wedhus. Ora, iki lakon panyuwunan. Ah, nggih. Wong ben iso rampung. Oh nggih, iki Terima streaming kasih. karo RHS juga. Terima kasih. Nyuwun idi Nggih, Bu. pangestu, nyuwun pangestu benjang lumerek wonten Sudo. Sulang Rembang. Sudo, sebab apa dicenakno sudo? Mergo susune ning dodok. Lah nek sudi susune gedhi ngono. Wangkel ae. Anak karo bapak iki bukane kok ngono. Lah ana sudo nek susune ning dodok. Lah aku mau omongan tok nek kowe rak mbok lakoni. Lah nek kowe sunak ngono, susu prawan enak ngono. Ya Bu ya, ketake wong kene bahagia. Ayo bahagia wong keluargaku kabeh kok. Nggih yuk nyanyi yuk. Napa Bu? Kembang Kembang rawe. rawe. Ya wis langsung kembang rawe. Kembang rawe iku biasane ning kono-kono pira, Pak? 750. Nenek iki karo ibuke. Iki ning pinggir alas ora usah tuku langsung mek dhewe iso gatel tok kengko. Nggih, wong sing masakno ya, Bu. Kembang Lancai rawe. laku gatel. Masakane enak tenan. Sing nyambel wae sinten, Bu? Mesti wong Solo. Kok iso? Ketara utah-utah lombok eja. Blender jadi sing tadi. Lah sing ndamel anu mau gandul mau sinten? Gandul sapa? Kono gandul bareng. Nah, anu gandul anu jangan iwak sapi. Jangan iwak sapa. Mboten asin. Iku mang tungkon. Ning kula kebodhon. Kok Lah ireng-irenge tak kira kan daging malah laos gedine ra umum. Tak powan tak kenyah-kenyah. Kowe mang ireng-ireng laos. Yo, Aku malah telek wedhus ya. tenan sumpah. Lah kowe sumpah nek laos. Ana dagelan kok sumpah-sumpah. Kembang rawe. Kembang rawe kok so malah guyu. Ya Bu, kembang rawe ya Bu. Nggih. Enake. Ya ndekne langsung marah, langsung pikirane terus ning Terae bojo. terae Karmanto nek apa? Enak. Nek apa kancane Lho lucu ra tenan. mudeng mbok celukno Karmanto iku. Ora nek telek apa? Telek wedhus. Lah kowe ana tek ana laos kok ireng iku laos apa? Telek wedhus. Lek wedhus kan ireng. Alhamdulillah kurang mangan. Tenan ta ora, Bos? Iya, Lah kemang mangan nang omahmu. lah iya. Lah iya. Kan ora entuk laos. Lho gak, lha kok mangan nang omah tetep dicuciki bojomu. Iya, Mangga kembang kembang rawe. rawe moga ya. Iya yo. WM Audio. Ceritane wong turu unggal sandale wiwitane lungguh jejer saben dinane Saya suwe saya
saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong banjur ngomong dek aku tresno kowe ceritane wong turu tunggal sambale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe bareng jejer nyekel tangane banjur ngomong sayang aku tresno kowe kembang kenongong hatiku digawe lara kembang belati agawe larane ati kembang kecubung agawe pikirku bingung kembange mawar tresnaku wis katon buyar mula wong tresno ora kena dos sembrono ora becik mungguhe kaum wanita kembange rawe kuwi paribasane tinimbang rame luwih becik tak tinggal yo Yusonakal Semprol Musik Johnny Iskandar ceritane wong seneng tunggal sambale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong dek aku tresno kowe ceritane wong seneng kancane wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong dek aku tresno kowe mula wong tresno ora kena nggo sembrono ora belati agawe larane ngati kembang kecubung agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis katon iya wong tresno Tomate para wanita kembang rawe iku paribasane timbang rame luwe becik tak tinggal adak tek tak tak gum tak adak tek tak tek gum tek kembang rawe munggahe lesung jumenglung dalam iki buru cukup nggih jebul wis jam 3 masa nggih jamku lagi jam 2 mati lakone ben tutup oh nggih matur sembah nuwun sedayanipun nggih ngeteki monggo
menapa mboten goroh sedaya atur panjenengan awit sakmenika panjenengan sampun kawengku dening Rama Hadijo. Pancen senajan to iki dina aku kewengku dene Kang Mas Hadijo. Nang tresnaku mung sliramu nggih. Langkung prayogi ampun dipun bajutaken. Sambungan tresna kula lan panjenengan awit wajib ing mangkenipun kadenangan dening Rama Hadijo. Dan sliramu rasan dadak mati. Mengkone konangan karo Kang Mas Sultan Hadijo. Ibu sing bakal tanggung jawab sakuwe nggih. Menapa saestu Pancen sedaya bener. panjenengan. Menawi katen monggo panjenengan ladeni wonten ing tilang waktu. Kaya ayo. Upadu dumateng panjenengan. Kula dipun utus kaliyan Kanjeng Rama ingkang supados panjenengan menika sowan wonten ngasore. Leres Rama sekapan kalian panjenengan menawi Rama Sultan Hadijo. Yai Ira Bumina. Inggih. Kang Mas bakal sowan ana ing Kasultanan Pajang lamun to Rama Sultan Hadijoyo gelem cukur brengkos krok jenggot lan nglereni anggone dahar lan ngunjuk rusuh. Namung menika Kang Mas. Kaya monggo sing bisa ketemu marang Kang Mas Mudana. Kula saged pinanggih kaliyan Kang Mas Mudana. Nanging Kang Mas Mudana menika gadhahi panyuwun. Purun suwan wonten kersa panjenengan. Apa panyuwun? panyunipun Kang Mas Danang menawi panjenengan sampun kersa cukur brengos lan krok jenggot lan nyiriki didaharan sarwa unjukan rusuh. Dadi kuwi penjalane Kang Mas Mudana. Iya. Benawa ora bumi. Perkara kuwi mengko tiba mburi kang daku. Rek ning aku sawentara suwe. Ora nate nyekar ana ing makome Tembayang. Sanipun Kanjeng Rama. Rama bakal ana ing makome Tembayang. Derekke Cak. Menawi ngaten monggo kula dherekaken. Pancen ana kawigaten ing ujug panjenenganku kepengin nyekar ana makome Tembayang. Menawi ngaten kula badhe mbuka korine dibuka ya. Dibuka sik. dibuka kunci. Kowe wong bingung Kok malah kaya wong bingung. Piye to sing karepake? Iki goleki apa? Madosi kuncinipun. coba digoleki terus golek dhisik. Lah kowe iki juru kunci. Kok malah bingung goleki kunci? Kula kasupen. Wah, wonten pundi nggih? Biasanipun menika wonten kantong kula niki. Kok mboten enten? Tenang niku ora ono tenang. Ngeten. Benawa ora bumi. Nggih. Kok menawa Tembayang
durung bisa nampa marang panjenengan Rama bali ing pajak. Monggo kula dherek. Kalian ngono wae ora becus. Kanjeng Sultan Tundu juru kunci. Panjenengan pangeran. Aku kepengin nyekar ana ing makome Tembayan. Aduh, keleresan. Kuncinipun kepanggih kula wau Kanjeng Sultan rawuh mriki. Kuncinipun kula boten mangertosi kasupen dan iki pun kepanggih. Rama Sultan Hadiwijaya kepengin nyekar. Rawuh mriki ning kuncinipun boten enten. Lajeng kula madosi Kanjeng Sultan sampun kondur. Apa wis ketemu kunci? Sampun. Yen kaya ngono aku bakal. Niki napa? Nggih. Sare wis ana kerampungan durung nyekar ana ing Piagam Bayat. Aku matur nuwun lawan sira. Nggih. Kondur. Panjenengan dadak sumusul kula wonten ing magam menika. Nanging wis kelakon mau kira nyekar ono makome itu. Sampun. Lah iki dadekno kawulahan. Menawa ramamu angkat ya Sultan Hadiwijaya. Iki dina gerah santer kapara lutah Rudiya. Merga nalika bakal tumuju ning Tembayat nitih liman njur tiba saka sadhuwuring liman nganti lutah Rudiya. Rama Sultan Hadiwijaya gelas santer utah Rudiya. Mula boleh danang Inggih kula ya. senajan dikaya ngapa laraning atimu merga sak ora-orane Sultan Hadiwijaya kae ramamu angkat. Mula kowe kudu tilik lawan ramamu Hadiwijaya tur mengko sira kudu nggawa pisungsun. Kados mekaten. Siji sekar telasih, loro klapa ijo, degan klapa ijo dipapras pisan. Kados mekaten. Kono Kula tindak. nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampun panjenengan dawuh saking liman. Panjenengan nandhang sakit. Monggo kula pantiwuni pantusuk durung. Wira bumi benawa. Rama ora usah gawa ana ing Pandusada nanging Rama kepengin mangerteni nalika Rama utusan marang Kenslira. Merga apa? Aku kangen banget marang Rama. Menawi mangken kali kok ngomong Atur nuwun ya, Gen. Parandene kengso isih eling marang Rama. Wis antung-antu Rama kangen marang Kenslira. Apa Minangka tungsung kagem panjenengan agak wajib. Monggo enggal pun unjuk. ya? Rama. Rama. Telasih. Kembang telasih. Iki mung semu. Yen ngono danang
kowe wis entek asihmu marang Rama. Iya, ning ora apa. Kabeh para putraning Sun Rama bakal paring bumi marang Wedrah ana ing Padang. Yen ten slira menawa keng slira bakal Rama paringi bumi Padang. Lan keng slira ini Iya, kira bumi iya Rom. Tumbe iki kemawon. Rama ora bakal bedak-bedakake. Keng slira kok tak paringi bumi ana ing Jipang. Matur nuwun. Yen keng slira danang Nani loro. keng slira ora bakal Rama paringi wujud bumi nanging kursi gading kencana. Mula Rama sadurunge sakatur maut kapundhut dening Gusti Rama. Rama mitungkas. Kalamun besok Wedrah ana ing Padang ngucik perkara danang tak paringi kursi gading kencana. Uripe ora bakal langgeng. Sampun didhawuhi kanipun Kanjeng Rama. Dipun kiyaten Rama. Kanjeng Ratu Kidul. Kanjeng Ratu Kidul. Rama. Rama. Kanjeng Ratu Kidul, Kanjeng Ratu. Mas Danang. Yai Benowo lan pira bumi. Rama. Jeneng sira sak kloron wis keprungu pungkase Kanjeng Rama. Sultan Atijo. Injih. Lamun to Wedrah mungkune sing ngucik bab kursi gading kencana bakal ralon mula saikine wis trontong-trontong katentreman ana ing Padang. Mula kabeh Wedrah bisa rukun ora cengkah. Rukune ana ing keluarga Padang luweber ana ing desa. Wetiyang ngedok muga-muga sak bibaripun pahargyan nimbali keteprak Wahyu Manggala cepak ora rezekine. Amin. Adoh sangka bilahi. Amin. Mugi-mugi sedaya keluarga wonten ing wetiyang sami bagas waras. Amin. Monggo sami gembul bujana piwuh Andra. Pamiatan sampun.